Bapak Ibu, para kadang kinasih simbah-simbah lan adik-adik, para rama suster bruder berkah dalem Gusti, sugeng rawuh wonten ing PDSK channel menika. Kados pundi kabar panjenengan? Mugi-mugi bagas kasarasan kesehatan kawilujengan tansah mengku kula panjenengan sami anggenipun nglampahi gesang ing dinten menika. Lan mugi-mugi lumantar panglimbang basa Jawi waosan Injil kula panjenengan sansaya saged nggayuh iman kapitadosan ingkang leres lan mantep. Langkung-langkung anggenipun kula panjenengan sansaya ngraosaken katresnan dalem Gusti ingkang tansah nuntun lan mbopong kula panjenengan nuju ing margining kawilujengan. Katresnan dalem Gusti menika kados katresnanipun ibu. Laning dinten menika sesarengan pasamuan suci sawegung kula panjenengan sami mengeti sacara wajib tias dalem Ibu Maria ingkang Maha Suci. Hati tak bernoda Santa Perawan Maria. Lumantar kasetyanipun Ibu Maria lan katresnan dalem dumateng Allah ingkang piniji dados ibunipun Gusti Yesus, Ibu Maria ngetingalaken kados pundi katresnan ingkang tuwuh saking kasetyan lan iman kapitadosanipun. Ibu Maria kanthi setya nampi menapa kemawon jejibahan saking Allah lan kersaning Allah wonten ing gesangipun penuh ing kesabaran, penuh ing ketabahan lan ketaatan. Mugi-mugi Ibu Maria ingkang sampun kaangkat dados ibunipun pasaman suci, nggih ibune awake dhewe kabeh, tansah nuntun lan bopong kula panjenengan sami murid-murid dalem Sang Kristus wonten ing margining kawilujengan lan ing wancinipun mangkih saged manggih kabegjan. Pramila monggo kita pirengaken sabda dalem Gusti ing dinten menika lan kita wiwiti kanthi sembahyang sawetawis. Konjo ing asma dalem Yang Rama saha Yang Putra tuwin Yang Roh Suci. Amin. Suawi sami munjuk. Gusti Yesus sabda dalem Yang Rama ingkang sampun manjalma, mugi karsa ngandika dhateng kawula wonten ing asepen ing telenging manah kawula, kabikao kekiyatan lan panglipur ingkang manjing ing sabda dalem kapenuwana kawula mawi ro ing kawicaksanan dalem. Mugi-mugi srana anggen kawula maos lan mirengaken sabda dalem, kawula sansaya nunggil ing sampeyan dalem. Amin. Waosan Injil kapethik saking Injil Lukas bab 2 ayat 51 ngantos dumugi 51. Saben taun Rama Ibu Dalem Gusti Yesus tindak menyang Yerusalem perlu Paskahan. Nalika Gusti yuswa 12 taun, Rama Ibu ya tindak kaya adat sabene yen pinuju riyaya. Nanging sak rampunge riyaden nalika padha kondur, Gusti ngantun ana ing Yerusalem tanpa dingertosi Rama Ibu. Dikira wis katut rombongan. Bareng wis oleh sedina lagi dipadosi ing antarane sanak kadang lan tetepungan, nanging ora kepanggih. Nuli padha bali menyang Yerusalem maneh, dipadosi ana ing kono. Letelung dina kepanggih ana ing padaleman suci, dirubung para guru, midhangetake lan mundhut priksa. Lan kabeh sing padha ngrungu padha gumun marang lantip lan patitise wangsulane. Priksa kang putra mangkono mau, Rama Ibu Dalem njenger. Ibu Dalem ngandika, "Ya kene, tumindak mangkono angger, gila aku lan bapakmu keroyo-royo goleki." Wangsulan Dalem, "Sebab menapa kula dipun padosi?
menapa boten preksa menawi kula kedah nindakaken kersanipun Rama. Nanging Rama Ibu Dalem ora nyandak apa sing dikersakake. Sawise iku Gusti Yesus nderek tedhak menyang Nazaret lan bangun miturut marang Rama Ibu. Makaten sabda dalem Gusti. Suwawi sami munjuk, Gusti kawula munjuk sembah nuwun karana sabda dalem. Sabda dalem dadosa obor ingkang madangi margining gesang kawula. Katuntuna kawula sageta sabda dalem menika numusi manah ngantos tansah ngrembaka kangge nggayuh gesang ing swarga. Amin. Bapak Ibu para kadang kinasih simbah-simbah lan adik-adik, waosan Injil ing pengetan tias dalem Ibu Maria ingkang suci mulus tanpa ciri ngetingalake kados pundi manahipun Sang Ibu ingkang estu-estu penuh ing dinamika lan pergulatan. Jejering ibu kelangan putrane ontang-anting ndah pokoya ngopo rasane nggih. Ya bingung, panik, mbok menawa ya terus cerewet takon kono takon kene bingungi lan sak panunggalane. Rikala priyaden kados adat saben Ibu Maria Santo Yusuf Gusti Yesus ngantos yuswa 12 taun ora ana masalah ning kok yo ndilalah pas Gusti Yesus yuswa 12 taun Gusti ngantun ana ing padaleman suci tanpa dingerteni Rama Ibu. Menika temtu prastawa sing tumraping Ibu Maria adamel cemas, mbok menawa ya atinipun dadanipun dagdikdugder, aja-aja ilang, apa diculik wong, apa kesasar, nek kesasar ya terus tekan ngendi lan sak panunggalane. Ning kula yakin Ibu Maria kanthi tatak tetek anggenipun madosi Gusti Yesus penuh ing pengajeng-ajeng luar biasa. Anggenipun madosi ora mung 1 kali 24 jam terus lapor polisi, ning ing Injil kala wau dingendikake ngantos 3 dinten nembe pinanggih kalian Gusti Yesus wonten ing padaleman suci. Bayangke ling goleki 3 dina. Lan kula bayangaken 3 dina menika ya mlaku terus wonten ing sakupenge sakutane Yerusalem. Kirang langkung nggih ing sak kiwa tengen padaleman suci. Rikala pinanggih ingkang sepisan Ibu Maria boten lajeng melampiaskan emosinipun dumateng putra Gusti Yesus, nanging namung nyuwun priksa. Kok tumindak mengkono angger, gilo bapakmu lan aku keroyo-royo nggo leki. Ibu Maria namung pengin supados Gusti Yesus menika mangertos bilih tiyang sepuhipun kawatir, tiyang sepuhipun ketekuk ringkel goleki. Menika dados wujud katresnan ingkang kepengin Ibu Maria paringaken dumateng Gusti Yesus. Lan Gusti Yesus namung jawab, sebab menapa kula dipadosi, menapa boten priksa menawi kula kedah nindakaken kersanipun Rama. Jawaban ingkang mbok menawi nggih boten dinyono-nyono dening Ibu Maria lan Santo Yusuf. Lan Ibu Maria namung mendel, kersane Allah yang Rama apa dereng dimangertosi. Kados pundi katresnan dalem Ibu Maria ingkang sak langkung agung, ora terus emosi rikala midhanget wangsulanipun Gusti Yesus ingkang putra, namung mendel lan ngupadi goleki apa to kersaning Allah kanthi prastawa menika. Nah menika kula kinten dados tandha bilih Ibu Maria manahipun estu suci, manahipun estu mulus tanpa ciri. Mugi-mugi kula panjenengan sami jejering putra-putra Ibu Maria saged nulat lan nulodo manahipun supados anggenipun bangun gesang sesarengan, anggenipun ngadepi maneka warni kawontenan sing kadangkala
kados ingkang dipun alami Ibu Maria, ora sesuai rencana, ora sesuai bayangan, ora sesuai harapan. Awake dhewe tetep sabar, awake dhewe tetep tabah lan boten lajeng tambah emosi ning sansaya saged madosi kersanipun Gusti. Pinujiya Allah sakmenika sarta ing salami-laminipun. Salam sehat, salam bahagia, salam katentreman. Lan mugi-mugi lumantar panglimbang dinten menika kula panjenengan tansah jinangkung ing berkah dalem Gusti ingkang Maha Kuwasa, Hyang Rama saha Hyang Putra tuwin Hyang Roh Suci. Amin.